Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun ingkang kinurmatan Bapak Joko Margono minangka sesulihipun Bapak Suratno sakaliyan. Para tamu kakung saha putri ingkang satuhu ing luhur ing budi. Mugi kaparengna kula hangempil kamardikan panjenengan saperlu badhe munjuk atur dumateng Bapak Suratno sekalian ingkang hamengkugati. Sowan kula ingkang sepisan mundi dawuhipun Bapak Sahli sekalian kinen ngaturaken salam taklim kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasarasan, katentreman, kabahagiaan, saha kamulyan tansah kasarira dening Bapak Suratno sak kula wangsa. Ingkang kaping kalih kula kadhawuhan ngarapaken panganten sarimpit nun inggih Roro Ayu Amirul Virgiani putra pawesrinipun Bapak Sahli sakalian ingkang pidalem ing Sumber Tempurjo RT 3 RW kalih Kecamatan Banjarsari Surakarta Hadiningrat ingkang kajadukrami dening nun inggih anak emas Bagus Andrian Juwansah putra kakungunipun Bapak Suratno sakalian. Bapak Sahli sekalian lenggono bilih putra pawestri dereng nate mranata bale wisma temah taksih tebih saking sampurnaning bebrayan. Awit saking punika panggulwenrahipun namung kasumanggaken dhateng panjenenganipun Bapak Suratno sakalian. Kajawi saking punika sesaringan kalian lumaraping panganten Bapak Sahli sakalian sakula wangsa kepareng tut wuntat ingkang saperlu badhe ngeraketaken tangsuling bebesanan ngiras pantes njenengi so paring donga pangestu dhateng panganten sarimpit ingkang kabahagia. Pungkasaning atur kula ingkang tinanggenah masrahaken minangka wonten ceweting basa tuna tunggaping atur mawantu-wantu ngaturaken ageng pangasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.